Piye piye modele ngene? Gak bukune sik, bukune tok. Ngene. Oke. Pasang piro ape? Diung aku. Ngene ae. Ini, penonton tekan tangan kali kan mesti. Aku imare. Eta aku aja. Kapan rilisnya? Lu mesti disaran. Iku rasa mah dhewe iki ora. Mencel kuwi lho. Ya aku tahu ngetor kasemun kae pas revone ilang kan ane dibarano ora. Ayo, ampo ah balik lah. Balik malah kari begel rasan. Balik ojek nang. Oh, sih. Action. Ayo terono. Saya kita kapan? Nah, ini yo, oke. Okay. Rapokus cok. Nyal fokus sih kok. Enggak. Angel fokusing. Wes, eh arep ono. Wes. Wes ah. Koe. Ono pitik ono sembarang. Halo, halo bayangan. Halo. Iki oke. Neng ayat gua. Oke. Hei, saya jauh je ngomong. Oke. Oke. Action. Maaf nih bu, ingat. Cukur kan? Mendapatkan. Tetap nek iku dadi duit ora mulo dadi barang. Lha terus piye? Enggak fresh natural. Iya. Ah ono mudi malah. Amit-amit sik. Mbek. 1 2 Ketane. Action. Konten nek kok koyo ngene. Nah, ra. Rata seki belum langsung. Langsung ora sih yo. Ih, baleni mana pada klunting. Yes. Okay.
ketok ono sing nyoting kok. Nyoting ketok. Iya mesti. Kita bayangan iki. Lampune. Jadi lho ki. Ceo. Dong gue iki engko. Ana ana sing main ngono. Eh matinya. Alhamdulillah. Kok ana ngene. Ora iki bojone babek lho. Cekin ke. Iki campure oli sithik yo. Dong ngene ta. Bisa ana. Carane ku. Kata Mas Dani. Ngene ra. Terus disek-sek. Enggak apa-apa sih jane pucat. Iya apa iki? Iki. Kok ae. Lho. Ndak ben iki merot tos. Goblok aku malah kedeneng iki rangku deh. Piye sih mu? Plek. Menake. Aku ndak ketoto dadi apa nembeng. Rate bonge kene kok. Astagfirullah. Malah aku ya pemain ketoprak. Dijebek sik go ngisor kono. Latakno ning tanganmu. Lah. Kakean kemari tanganmu. Yang ku anggap semua saja ku menyangka di belakangku kau tinggalkan cintaku yang aku pun ayo gini deh anu untuk anu pom aneh gini film tuh gak lah aku tak senyawa kau ayo tau gak ngono oh iki ku nganu ku pedak kok eh pedak ini tiba kamer sing lirik-lirik kalau hitam gue gini kasemun gini nangis cocok deh kurang nyate kurang nyate kakak nyate yo karena nyate ini pernah pendek ada wewean gitu gue saki pi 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 kamu gaya orang kayak gini kipasin gak? Sate. Iki mung kabeh bukan mung kok kono lho kadani kok. Kok kene iki malah mangine rene. Iki gini wis ih ngarep nang kene kok. Kok kadani kok. Anu tolong gak terus. Ya dan ya ini kok kadani kok. Kayak mi keselipol malah. Kayak Mimi Ferdi. Wah, hati gak. Iso. Nomor gampang engkau pacar cinti orang kaya yuk ya ini enggak aku pacar sak durunge jago ngurup metu teko omah. Heeh. Metu teko omah telung jangkah. Menggo. Lah itu kok aku blegucuk kayak tak dung lho. Lapor sih kok. Ngono. Lumu. Tak video tak paten-pateni sih. Video tak ora. Kamera roll action. Beni kan watu. Kamera roll action.
ngomong api kono dungu tara iko karaoke dungu stil ya dungu paling pas cek lah iku mau cek sing action iki mesti dungu ono jago guru embalan ini Kau ni tangkring di. Niki nomere. Malah. Isine malah sempak. Cara miring. Ih. Kagak hatu ya.